Saya itu sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya, saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak mas saya Sarang, mas saya, ya semuanya, semua mas saya, termasuk Lirboyo, Ploso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda, beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah, karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadis Nabi we butuh penjelasan karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan ليس منا, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lalu itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kowe gak sekedar pernah menipu, rizkimu kok bodoni. Ora terima sekedar pernah, rizkimu kok bodoni. Wah, iku ليس منا ne entek ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil ليس منا من في تلك الخصلة di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi, saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat, kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram, kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran, kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama مآثر النبوة, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita, jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan, misalnya kamu simpulkan, Gus Baha benci Wahabi, ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok, yang kita cocok ya cocok, kayak tadi misalnya Sayyid Muhammad tuh kalau ngarang kitab, meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa dalam hal yang sama, apa, dalam hal yang sama karena mereka bermakna. Ya misalnya nyuwun sewu, misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang nggak berat. Tapi kalau yang desa-desa yang pengajian gede, 2 wulan atau 3 wulan, oleh door to door itu. Nganti agar wong dijalukin apa? Sebab. Padahal kampung situ nggak butuh pengajian besar karena wong butuhe jek mabadi fikih. Lalu apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya si Nah, nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya. "Saking pundi, Mbak?" "Saking mriki." Sebetulnya ini murni حق الجار karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur, ya sak kadare. Terus bareng ruhin roh, oh nak ngono jagongan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tau ketemu wong alim ya jagongan mbek wong ayu. Lah itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe, jenenge nyimpulno iku sak karepe. Di saya ulang lagi ya, ini sebagai napa kita niru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong mukmin kabeh kudu سليم الصدر, napa سليم الصدر, selamat dada. Kulo hormat sama semua orang se Indonesia yang memberi kontribusi pada agama ini, saya hormat. Cuma bawaan kita beda itu dalam hal itu, apa, dalam hal itu. Ya misalnya gini, nyuwun sewu, misalnya dengan tokoh-tokoh besar itu yang saya sebut itu saya hormati semua. Dengan tokoh yang kita mungkin coro dohir beda kita hormat. Cuma mau tidak mau mang kita kadang ngeritik, tapi itu bukan bawaan kebencian, bawaan tadi kondisi, no? Misalnya gini, nyuwun sewu ya. Saya misalnya, saya tetap menghormati semua siapa saja memberi kontribusi pada agama ini. Baik yang terkenal maupun tidak, yang tersembunyikan namanya maupun tidak. Saya sampai sekarang masih punya adat sowan kiai-kiai yang nggak terkenal, tapi memberi kontribusi pada agama ini. Saya hormat. Tapi yang tidak terkenal juga punya sisi negatif sebetulnya, karena orang nggak bisa mengakses karena tidak. Yang terkenal punya sisi positif, yaitu syiar. Tapi resikonya biasanya terkontinu, terrutinkan hanya ngomong-ngomong ketika ada acara besar. Tapi hariannya kurang bagus biasanya karena fokus apa? Ya, fokus kebesaran tadi. Kalau yang kecil biasanya hariannya bagus, bikin madrasah, bikin diniyah, tapi nggak mudah diakses karena nggak terkenal. Ya, itu bawaan manusia plus Sallallahu Alaihi Wasallam, didikan Kanjeng Nabi. Saya hormat sama tokoh saya, termasuk tokoh negara. Saya hormat siapa saja karena tetap menjaga kestabilan apa, menjaga apa? Meskipun dalam banyak hal kita beda. Ya, kadang beda itu kadang kita ngeritik. Itu bawaan ulama dulu. Ulama dulu, Zakaria Al Ansori itu ya ora cocok mbek Imam Suyuti. Imam Suyuti ya ora cocok mbek Imam Sakhawi. Nek ketemu mbok takok mbok. Ya, ulama dulu biasa satu kurun itu saling nggak bertanya karena fokus ke dunia masing-masing. Misalnya tradisi kita kalau ngaji Quran itu ya yang ditanyakan sanadnya dulu. Tradisi mereka tajwidnya dulu misalnya, atau tradisi mereka itu makna dulu. Kita tidak tahu. Misalnya tradisi di India. Tradisi di India itu anak kecil itu kalau ngaji bersamaan dengan maknanya. Meskipun kecil. Di dalam sisi itu bagus India. Tapi Indonesia enggak. Indonesia lebih suka makhrajnya dulu. Yang tentang fikihnya ada paket lain, ada paket. Terus kalau tradisi keluarga saya, meskipun keluarga Quran, itu anak kecil ya enggak disuruh ngapalkan Quran. Bapak saya enggak pernah nyuruh saya ngapalkan Quran, tapi setelah bisa baca kitab, ya baru disuruh ngapalkan. Ada yang enggak, yang ngapalkan dulu biar apa? Otaknya masih jernih katanya. Ya, macam-macam, semuanya baik. Dan kita saling kritik. Ngeritik karena tadi, nak cah cilik langsung ngapal, lo kadang najis gak roh, sopan santun, yang fatalnya lagi kadang akidah Sunnah wal Jamaah gak ngerti. Jadi ada yang lucu kan, akhirnya hafal Quran tapi akidahnya tidak Ahli Sunnah karena nggak pernah dikenalkan Ahli Sunnah. Tapi sisi baiknya karena masih kecil gampang apa? Hafal. Kemudian orang tuanya niat benahin akidah Ahli Sunnah. Ada yang sebaliknya, dibelajarkan Ahli Sunnah dulu baru ngapalkan. Mungkin sisi negatifnya mungkin deh. Nak isu teke tuwek-tuwek ngene iki kan. Kowe gelem mesti ngapal Quran setor wae aku. Nak rawat ini diakhiri wal asri. Amma yatasaalun anin nabail azim, wa apa nah. Innalil muttaqin. Lalu sering nampa setoran wong tuwek-tuwek iku lucu-lucu. Wong tuwek-tuwek sing ben mati husnul khotimah, kadang, "Gus, kula wis tuwek, tapi kepen setor Quran mbek jenengan." Tahu tak turuti. Rata-rata 2 juz wis nyerah. Dereng enten sing langkai 2 juz. Kadang yang nyerahi wis stroke, kadang yang mati, macam-macam lah. Apa ya uteke wong tuwek iku beda ya. Padahal maca. Tapi saking glamjare piye? Dadine lafate ku aneh. Mau mana nak maca fam bajasat fanjaf, oh. Bulan. Wasama idzatil khubuk diwaca khibuk, mbah. Sebab lereni mbah cuma pusing kula, Mas. Jadi duwe khayal dhewe apa? Ya, seorang lagi ya, kita tetap tiru keinginan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wong mukmin iku salimus sadri, napa? Salimus sadri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian, karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat, saya dengan siapa saja, dengan Ustadz Abdus Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong karena banyak ustadz yang nggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya ngikuti yang tidak terkenal ini tak hormati. Tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. Fitilkal khoslah. Ingat-ingat apa? Fitilkal khoslah. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah salimus sadri, apa? Salimus sadri. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam salimus sadri. Napa? Salimus sadri. Fal mukmin salimus sadri. Kita dalam hal misalnya masyarakat seneng saya berlebihan, misalnya orang Jawa Timur, saya suka dari segi senengnya kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur, meskipun yang seneng saya lah. Ojo berlebihan, karena kalau berlebihan seneng kiai terus sering sowan, kadang anggaran gawe blonjo digo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, saya anggaran blojo salamno template itu terus aku hukumnya iku piye? Nah, kadang ini tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho, lare-lare mboten sekolah, mboten napa-napa, Gus, yang penting sowan kiai. Lah, bocah kok diajari. Lah, ngono iku rombongane kadang 3 dino, berarti borote piro? 3 dino. Jadi saya ngeritiknya itu dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang tidak cocok. Ini perlu ya, perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kalau kula jenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa tiga perangkat kok gak paham. Yo aneh, ini wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu tidak bawa rekaman. Tapi kok ilmunya jauh, ini ada apa ya? Ya, jadi kalau suwon kita بيننا وبين المؤمنين kudu aja ana غل ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. Kulo hormat sama semua tokoh-tokoh. Kulo sama acara-acara besar kulo hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh nggak terkenal, ada orang yang berjuang nggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Terus saya sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang sisa, ya sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok, yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita nggak apa-apa, tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan ليس منا أي في تلك الخصلة. Bukan berarti dia menjadi murtad karena ليس. Well, kalau makna sebenarnya kan ليس منا orang itu menjadi murtad. Orang termasuk golonganku wong sing tau bodoni. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah, nek iku tenan maknane hakikat, sing umat Nabi sapa? Semuanya pernah bodoni apa sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari, ya nyuwun sewu, kayak kebanyakan maklar, itu rezekinya dari apa? Gak bodoni kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sing ape tinggu sing tinggu bendara apa? Apa melok kut melok apa kabupaten ini? Kulon Progo. "Pak, tanahnya tak tuku." "Lah, didamel nopo?" "Weh, kula damel pertanian teng mriki prospek." Padahal niate iku iki ape dadi apa? Bendara. Dituku rega murah. Misalnya temen ngene, "Mergi jemben dadi bandara, Pak. Mung jemben regane larang, mumpun dereng larang kula tak tumbas, Pak." Gelem ta ora wong iku? Misalnya jujur ngono. Misalnya ana wong sponsor umroh. "Ayo umroh ning Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih." Gak payu umroh. Tapi nak muni ngene, wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong kok ora kangen Nabi, Ka'bah. Carane kangen yo umroh. Mandi di, sing jujur mbek sing rapati jujur. Gak jawab bae kira-kira ayo. Mandi di. Mandi di. Lah, iku misalnya terus hadis ليس منا iku maknane apa? Hakikat. Jadi saya ulang lagi ya, jadi ojo kulino nyimpulkan karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks apa? Konteks fikih itu jelimet apa? Konteks fikih itu tadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik, bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna, dimaklumi nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan نظر الأجنبي إلى الأجنبية pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul loh, oh ternyata jagongan mbek wong ayu iku oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra alim kan malah seneng nak dhewean, malah keliru, Dul. Kowe nak duwe tonggo ayu, ajane malah lumayan jagongan di depan umum, Dul, Dul. Mergo Nabi malah pantangane لا يخلون رجل بامرأة ora. Ojo ning nang dalan ya, Pak, konangan wong ayu malah sing apik sing di depan umum. Mergo ora ngarah macem. Ayo ke jagongan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan apik ndi? Gak usah takok apik elek ndi. Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane لا يخلون رجل بامرأة. Dong ya. Apik ndi? Elek di. Ya kan ya sok nak ketemu Dajjal ya bodoh dia apa? Wae rotine apa? Rotine entekno, terus ombene entekno, terus nak kon kafir. Grah udah. Terus nak muni, "Lha iki rotiku wis kadung mbok pangan, rotine Pangeran." Bocah ora tau ngaji tauhid. Ya, jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok kita harus ngeritik, tapi jangan kebencian. Saya ulang lagi, jangan. Karena kalau nggak ada yang ngeritik repot kayak tadi. Saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan? Tapi harus saya ingatkan, sebagian wong eling Pangeran itu sebenarnya eling nafsunya. Dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan, tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek ini seneng Allah tenan, dijak bahas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuannya Allah Subhanahu. Malah kadang mending ngene, ngaji halal haram ora penting, sing penting ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Mendarani ngaji ra penting kok sarap, ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini, kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional. Ya ndonga iku sak kadare, tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi, di bawah ilmu. Jadi ngamane ndonga bar salat apalane akeh. Bareng takoki rukune salat ya sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro hin 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket sitok. Dadi rukuk maat tumaknina, sujud tumaknina. Lah yang satu ngitung tumaknina itu menjadi rukun sendiri, maka ditambah 4 menjadi 17. Ada ulama yang mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khuruj minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat. Karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat, dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum, jenengan namine sinten, kan repot. Ya adalah ya mereka. Lho iso wae saking ya kuatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan muni assalamualaikum niate iku kenalan. Jadi ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk sholat, maka ketika salam juga niatnya keluar dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang, Allahu Akbar, wah, Merapi saiki metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu. Supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk takjub, untuk kagum dengan sholat, maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nara niat khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya?